Petro iki gak Tru. Ora ngono kuwi. Iki dugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya Tru, apa ora wae. Mbok ngono. Petro iki gak Tru. Bagong wis mutung. Malah ning taman wong loro do tingglenik. Wah, apa yang kamu perbuat? Kene. Mriki. Napa-napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tutuk aku ditutuki. Ben ditutuk. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngrampungi masalah malah. Wis sanggeni. Iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Iki aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Waduh. Nanangan ora. Ngapunten. Nika niku atine Kroja Raja mergo pisah karo sampeyan. Sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Mas? Ada cemburu to? Iki udike dilangi sik gah aku. Ayo dibuang. Mun njur tas-tas ora. Ben. Mangsaku nek pancen ana kaludangan mlayu rak kudune Dresana ki mlayu malah tenguk-tenguk neng taman. Ngono ku rak padha karo seneng mapan neng kono. Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti ya Truk kae janjane, Tenane, domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa Truk? Kae sejatine iki ngopo iramu mlebu nang kuping keri iramu ditekuk sik tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora ya tenane tenan wah jan mulane kok suarane atos napa Gareng Petruk Bagong kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke tak awat-awatane kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa nang Ngamarta Werkudara. Iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira lak idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku wis sanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe bisa geni. Ya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warmani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jam kae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikir aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang ditantang karo bayi wingi sore. Tasah kakean gunung tanpa guna.
Apa demeh kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora Semarang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu yo men. Mikir tak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean Gunung Ayu. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga ngarepanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temo-omo ning awake wis sanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepo 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane wis sanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu Ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngentokke senjata cakra tak tamarane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku manut. Ora kok sik iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok sekadoan. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkeme elek. Deplok wae modal. Minggir kae, jangkae kae, wong gedhe dhuwur kae. Rumasane apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga kowe. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke Pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Rekudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono tak pateni wingi-wingi. Ayo arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombior iki kok. Aja kaya ngono to. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem ora usah dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan iku senengane. Siwa Pakdi. Kakange bapak. Lho, nek ngono Pakdi ku ki ngerti bapakku, ning ora entuk takon niki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marai sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono kok. Wah, Caidan. Wah, arep ngrangkul ora? Ora.
Karo putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki ya Pakde ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakde kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae ning ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya men, ora di anak ya ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki dugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae. Mbok ngono. Kowe Tru iki aku, Tru. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani. Tak pecah ndase Dewasrani. Cakra Petruk. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng lho Reng. Ngapa? Lah iki sapa wau? Kek. Kuwi Gareng. Iki Gareng. Iya. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu ya ora sudi bendara kaya nguneke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasane ora. Aku pengen weruh ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara. Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Rak saiki. Terus esuk pira tak takon. Ki ngopo ta iki? Enten apa? Sengit. Wong kene iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewasrani kok diunake seneng-seneng sapa wedok sing ora nesu itu. Aku di ning kono dianggap seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine kerujah raja mergo pisah karo sampeyan. Sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Men? Ada cemburu to? Iki udike dilangi sik gah aku. Ayo dibuang. Mun njur tas-tas ora. Ben sing seneng ki ya sapa ora ngawur ora. Duh, ki wis mulai kekerasan. Kene ora seneng aku. Aku lak seneng ngono aku ora apa-apa aku. Kene. Mriki. Napa-napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tuthuk aku dituthuki. Ya ben dituthuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol Dewasrani tak suwek sandang aku senggol Dewasrani tak obong. Lah niki ya wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah ning taman wong loro do tengglenik. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngerampuki masalah malah. Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Wis anggene kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadeane to. Ya ora? Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresana wis bali, Janaka ya wis ketok. Nggone tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wis anggene. Iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Iki aja nganti padha bentak sirah.
Wong Kresna kok kaya pelawak. Waduh. Nanangan ora. Ngapunten. Pun padhang boten sak werni-werni. Petro, nun. Ora kudara kae lho. Balane Dewasrani kon nyingkir nggih. Pun nggih? Iya, Bagong. Pun nggih, mbah ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Oh nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Siniwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndarane kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patena kowe? Nggih. Andakawana? Inggih. Pangling-kaling kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Nggodhe 300. Kangge menapa? Nek silisik panjenengan menika ngambil darinipun kunduraken. Iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae wae. Inggih. Monggo 300. Ah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung saurna patih Handakawana. Maju kene Dimas Jan. Bagong, slamet tekamu. Bagong, slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengentunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petro Kandung Ulung Pandara Arja Sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangatenipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng nglangaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangatenipun nggih. Prayoga nuwun mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal ujukan? Durung. Sami. Petruk Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan. Drama punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil Tuda tanpa karya sangkang renemekan Gusti Gelong Reno
sak sekarnyo Ponokawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis Petro matura ya gene ana lakon apa Ponokawan Nuwun pangapunten kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa mergi kanan Karang Kadempel niki peteng ya, Gang. Heeh, wong listrike mati. Kowe anggere entuk-entukan ratakeki kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sih. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Menak entuk dum berdua. Ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar. Ora Petro. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Ponokawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedap-kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya sero ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kok kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula derekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya, Kang.
Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi Dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didum sik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok ya. Kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petruk dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur kok. Lah. Ngapae? Ratu dilunggui sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dek. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono to yem? Ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, tuh, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petruk. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lah pustaka ajeng dipustaka pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miang jimat Kelima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane Ndarasedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan.
Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng wonten dayane. Dadi nek Sina Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndarasedewa nggondhele niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga ditukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok. Dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndarasedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya, Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndarasedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndarasedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndarasedewa iki nggondheni pustaka Jamus Lima Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong kowe banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndarasedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satriya ki nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndarasedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndarasedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jiro lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis nglambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndarasedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara Rubah? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo yo. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe
wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Oh, jire ora kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Kok dugang ora. Kersane pripun? Ora sah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki gong sebacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti metu coba. Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka Jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Temajati yen tinimbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur karo Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala kowe. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe ayo nendi papane wong bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkoso kok tak njopo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem golek gulung kowe. Metu coba legane aku padha. Oh. Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogo. Santai. Sing repot ra kono. Wong kene rung siap-siap kok kono. Yo mangkat yo saiki yo ndas ketinggalan kereta. Ora ana Baladewa kok nesune tentang kreta.
Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi? Njur do ngawur kata-katane. Kuntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu, mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing